Kiya mangki rahayu. Tembang ini khusus untuk Growong Kidul Growong Mas. Kidul. Nggih. Lino bersih saking Gusti. Sedaya warga panjang yuswa. Mugi-mugi sedaya warga menika panjang Panjang yuswa. Ngoten nggih. Mbah Putri. Panjang yuswa nggih, Mbah. Nggih. Mbah Karji, kula dongane panjang yuswa nggih, Mbah. Iya no ben anggap terus kok. Heeh, panjang yuswa. Ben ngejob terus. Syukur kira-kira nganti entek wong. Ya aja Mas. sing nganu sapa? Sing Sing ngeterne ngerti, sapa? Seger waras keh rejeki. Amin mboten niki. Amin. Amin. Seger waras rezekine kathah. Niki nggih tembang nggih ngurus donga. Donga, Ngoten nggih. nggih. Ora ngono. Pripun? Panjenengan Aja kok- ngono ngerpek aku. Alah kemajuan arep main tenggene Growong Kidul atik ditato barang astane. Ngerpek Mas. Alah. Tak kira tak tato gambar opo. Growong Kidul kebak berkah nglampahi sedekah bumi. Amin. Sae. Enjeh. Sae nggih Bu nggih. Dongane sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae, Pak? Sae. Monggo MC-ne budalne. Budal iki. Budal ngendi nang pasar gelem aku. Nggih kalajengaken langgamipun wonten bocah gunung. Nggih, dipakaken. Nadyan aku bocah gunung banget gunungku ora usah kabeh nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen iki dadi aku iki lho, buke sing lambi kuning iki lho. Nggih. Ah, ya
Allah. Sing agem rasukan kuning Pol terus ngarep statusnya mau Mas. piye statusnya? Koncoku WA ya Mas. Oh alah, tak kira tak konco sosial media. Facebook. Nonton Karji Laras pol ngarep. Pol ngarep, wah iya. Basa ape ana karawitan ada kemajuan. Mbak Putri paring asma sinten to Mbak Putri? Mbak Sugiyarti. Mbak Sugiyarti. Mbak Sugiyarti nek gaul le Cah. Piye Mas? Lah ajeng nonton karawitan nek rikmane di semir putih. Ngawur jenengane Dalam, Mbak? putih alami. Oh, alami niku Mbak. Rumah Sehat kula ya ta. Mbak nggih. Ngapunten Mbak, rumah kula niku Jenengan wau iki lho, kemajuan ana wae ngoten. daraki kaya tanggamu malah. Nggih. Tanggaku malah beda kok. Karepe iku semiran abang. Terus Basa kosalon teko perjalanan mulai ora sabar. Tekan dalan kok diganan malah blobor kabeh. Kaya sapa kok? malah kaya buta. Kok kaduan malah kaya buta. Apa kowe ra kelingan? Siraning karawitan karo jinaras sinengkuyung Yos Audio kita kedatangan juru Pandoyowono Ogi sinengkuyung Hawaii Pro Juanda ini syuting pacar dulu sesat. Dalem, Mbah. Nggih. Nggih. Izin sembah nuwun Bapak, mangke mbok menawi wonten pamundutan mangke disampaikan Mangke, nggih. mawon kalih MC nggih. Nggih. Apa kowe ra kelingan?
ngelajengaken jam 12. Monggo katuran tiga Om Beni. Om Beni. Monggo. Nuwun sewu, nggih. Niki wau pamurutan saking Om Beni, nggih. Ingkang pundi lenggahipun? Monggo Om Beni. Om Beni. Badhe nembang piyambak napa dos pundi, Om? Nggih. Nika sampun jengkar, sampun jumeneng. Monggo. Mbak Desi. Nggih. Dilelah kok langsung dipun pinangkani nggih. Kalian Sakutra Karji Laras Karawitan. Satset pokoknya Karji Laras, Mas. Nggih. Enggak pakai lama. Nggih. Ngingi swasana. Sampun napa niku sedaya sampun kempal. Sampun ready. Nggih, sampun ready. Ready iki basa ndi to, Mbak? Basa kena, Mas. Basa gempol. Monggo, Bapak. Monggo Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Merapat mriki monggo. Mas, sakderenge Jambu Alas, tulung sindene teki kabeh. Lagune aja dipleroi. Ayo Besti. Yo. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mangkoke eri encapan mbok yo sing eling dik eling bapa iku budaya pancene bener kandamu Pak Lurah hadir, Pak Lurah. Mas aja dipayahi Mas aja dipayahi karepku njaluk diesami Tinggal lagumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mangkoke keri encapan mbok yo sing eling dik eling bapa iku budaya pancene bener kandamu monggo Jambu Alas monggo Pak Lurah dibaturi mriki Pak.
tresno lan kasih sayangi karep atiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo ora masalah nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duweni ada semut durung rodo aja direbut janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alase manis rasane najan tilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo ora masalah nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ada dirabut jambu alase manis rasane najan tilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora kelakon melu duweni matur nuwun sanget katur dumateng Om Ben ingkang nderek regegaken swasana nggih